pasti, orang kok mungkin. Karena Allah nggak akan terkalahkan. Sekarang trennya misalnya orang imigran Ethiopia, imigran kulit gelap di Amerika. Trennya mereka menjadi kafir apa menjadi muslim? Menjadi muslim. Anak turunnya ya muslim. Di Argentina yang minoritas juga gitu, di Jerman, di Australia. Trennya. Makanya wajar kalau orang-orang non muslim itu takut terhadap imigran meskipun gelap, meskipun pekerja itu. Karena trennya tetap mereka itu nggak menjadi kafir. Makanya meskipun mereka ada kiai, ada dai, atau ngaji sawi, tetap ditakutkan karena tetap trennya itu membawa Islam. Mulai pemain bola, gayanya pemain bola tapi tetap Islam. Padahal Islam menghafal Fatihah tok atau sholat, ya tetap nyabu, ya tetap ya agak sing tetap nyabu, tetap ngegeng, tapi tetap Islam. Dan pertama orang Eropa belajar Islam, orang Islam sing ra sholat kan, lucu kan? Ya tapi tetap dekne gawe iman, agar gawe iman tetap yukhrijuhum minadz zulumat. Nah kena macam Quran wis kaya aku udah dadi wali. Nak ora sarja arep-arep dadi wali. Jadi sebetulnya kita hanya butuh status alladzina aman. Setelah kita benar-benar amanu indallah, Allah mensifati dirinya, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz. Dan Allah mensifati wali, saya ini walinya mereka. Jadi ora sekedar yukhrijuhum ya dadi wali. Terus keren ya soalnya, ya wali, ya bukan wali amatir, gue langsung papan atas. Lusilah, Allah biar mbak sing tikan, tau kira percaya be pangeran. Allahu ti Allah waliul ladzina amanu kekasih wong sing iman. Dene kok iman ora wali wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pengen kaji ora kesampaian ndonga apa ora mandi berarti gak wali belas ya. Ya mukmin ngono. Kalau ndonga nganti sungkan, kok kathah mandi, kan kok jarang ndonga. Nak kepeksa iku wis banget berantane ning pangeran terpaksa ndonga, tapi jarang kalau ndonga niku. Lah nek ndonga sing umum-umum supaya kowe roh dalan tak dongakno. So ihdinas siratal mustaqim menawa tak dongakno. Supaya kowe dadi manusa wis tak dongakno, supaya sing umum-umum ae. Nah niku sering kula ndonga. Saya ulang lagi. Bayangno kowe iku dadi Syekh Nawawi, dadi Basim Asy'ari, dadi Syekh Mahfud, dadi Syekhona Khalil, dadi Syekh Imam Sa'rawi, dadi ulama-ulama sing menangi wong Islam itu tertindas. Kayak apa bingungnya mereka ketika menerangkan ayat di mana kebenaran pasti menang. Kira ora rasane dadi ulama ya. Mau anane nuntut, jare wong Islam mesti menang kok kalah. Jare duha mari sugih kok tetep melarat. Utek nuntut. Mestine kowe ora dadi santri aktivis. Padahal ciri utama wali iku ora tau mu'aradhah, ora tau nentang. Wal mukhalafatu sababul firaq. Sing mari ra wali ku kakean mukhalafah. Jadi gayamu khusyuk tapi utekem kan gak tau khusyuk. Jadi mukhalafah berontak bebek pangeran berontak. Ngono kancaku apal alfiah bojone elek ora trimo. Mergo nek ning apal alfiah dijajahi gurune, nek apal alfiah bojone ayu. Coba bojone tetep lah sucune sing ijazahi ya bojone elek pisan. Mangkel kan akhirnya. Lah nek iki diterus-terusno hafid yo mangkel. Jare nek apal Quran uripe penak. Jebule ora tau. Ora tau penak. Lan kula mboten ate ijazah iku kena utek-utek berontak iku malah bucat ya. Bucat kan. Lah nek takok gunane duha apa ya duha wae ya. Nek gunane maca waqiah ya maca wae. Aja geman ki mono gunane. Mesti protes utek elek-elek ini pikiran. Ayo utekem lho. Lah aku niteni iki sing wali mbok ora niteni. Ana nure mesti ana nure. Karena tadi, ya kalau anggar maca Quran itu sering nangis ngoten. Sebetulnya kita ini tidak butuh apa-apa, mau butuh status amanu indallah. Setelah kita amanu indallah, maka Allah mensifati dirinya bahwa Allah sendiri yang akan yukhrijuhum minadz zulumat. Itu pasti. Karena sifatnya Allah batil nafidah, pasti terlaksana, tidak ada yang bisa mengalahkan. Nah, caranya iman gimana? Itu tadi iman itu sampai ngalami bidalail wal hujjat wal barohin. Kita iman secara logika yang permanen. Mulanya aku nak nyifati Allah, itu ketika Allah tidak nerangkan ilat, itu malah bagus. Misalnya Allah hanya ngendikan yuhyi wa yumit, saya ini Tuhan, bisa menghidupkan, bisa matikan. Sebetulnya saat kita hidup sekarang, itu ya kita tidak tahu kenapa hidup. Mungkin roh nyawamu manggon di roh.
Cuma kirirunya kita ini punya bahasa-bahasa sing al-asbab al-katsifah. Kalau dalam ilmu tasawuf, ilmu daftar wali itu kita ini terjebak asbab. Terus kita melok jadi goblok. Mangan ben iso urip, nyari sesuap nasi. Wong bahasane wong-wong goblok. Dadi kowe akhirnya katut goblok. Kenapa makan? Untuk mempertahankan kehidupan. Akhirnya kowe biasa untuk mempertahankan kehidupan orang harus makan. Nah, kalimat harus itu kalimat goblok karena kamu mendikte Tuhan tergantungkan oleh makan. Jadi Allah iso ngekeki urip kowe nak mangan. Jadi terus kowe akhirnya terjebak rabtul asbab al-adiyah, kamu terikat oleh asbab. Padahal syarat wali itu keluar dari itu. Kalau kowe bayangno cucu salate Ka'bah kan ra iso. Piye carane ngene? Tak kok piye carane wis malah bakal dadi wali ngono lho. Tapi nek kowe yakin pokok iso. Iku malaikat wis jagal modal apa. Jadi wis ra iso wali lah kamane rai-rai wis ra iso. Jadi syarat wali itu apa menghilangkan rabtul asbab. Sajane kita menerangno carane dadi wali ku kathah, tapi maksudnya kan gak dinyali untuk daftar. Jadi terus piye ya dadi wali apa dadi wali? Dadi wali yo angel dadi apal alfiyah, apal qawaidus usul fikih apal. Emel endi? Wali. Sajane luwih gampang wali. Karena fakir sabar sesuai wali. Bojo judes sesuai wali. Masih banyak lah peluangnya, Mas. Terus dinyai tangga itu sesuai dadi wali. Lha ada wali itu yang dadi wali mergo dinyai tangga. Rubba asa akhbar madfu'in bil abwab. Jadi ndekne pakaiane kedual-dual, raine ora jelas. Madfu'in bil abwab ning ndi ditolak. Tapi itu malah jadi wali. Ya, masih banyak jalur wali yang murah itu masih banyak. Fakir sabar ning ndi disio, bahkan bojone wae. Ya, itu peluang itu juga perlu ada. Nah ini banyak pilihan, kayak solusi ini banyak pilihan jadi wali itu tersekadar masih banyak. Tapi kalau ini buatan gak ada kepentingan nopo-nopo tentunya kecuali li'ilai kalimatillah. Lah caranya gimana? Kalau kita ingin li'ilai kalimatillah, kita jangan batasi orang mukmin ada di mana-mana karena ini nur. Tapi saya tidak menyarankan anak sampai di Australia, itu mau potongan katut kan yono. Tapi kue nak ngelarang dosa. Piye-piye nur iku ning diwae tetep bersinar. Mau kunang sak cili-cili tetep iso bersinar fi dzulumat ning kegelapan. Masalah iman dhewe ku wis nggawa nur. Niki perhitungan strategis lho, napa perhitungan apa? Strategis. Wis kira usah kuwatir. Engko nak imanem wis sah, iku tetep Allah mensifati dirinya yukhrijuhum la dzuluman ilallah. Jadi enggak mungkin kita enggak dilindungi pangeran, enggak mungkin. Wong Allah sendiri yang menyatakan aku sing ngetokno kowe minal dzulumat ilallah. Saiki bukti paling gampang, Islam ana ning Australia, ya gawanane mahasiswa PTKI, ning Korea ya gitu, ning Argentina ya gitu, ning Amerika gawanane imigran, gawanane kiai. Gawanane imigran. Setelah jadi komunitas muslim baru kadang-kadang undang kiai. Mungkin ini gaya jari dai piye, mungkin ini tiket ditukokno, aneh-aneh, ora usah GR. Mulane ora para pangeran klira-kliru berkakan di servis. Aneh-aneh. Dai asline yo sing TKI iku. Iku asli. Gaji digo urunan gawe masjid. Dia ini teko itu kok nanti iya diundang difasilitasi. Nah, berhubung dia ini terus dianggap sing paling dai. Iku nak sing kiai ra iso ngaji terus ujub tenan. Yo ruwet. Saya mau datang ke Korea itu 6 tahun. Anak-anak pengurus Korea tak bina di Jogja itu rata-rata kan Solo Raya itu ngaji salah Mas. Ramuk gaya-gaya nan diundang murko populer. Ora ono tarbiyah blas, ora ono apa? Tarbiyah. Kalau terus nongke, jadi ini penting. Terus, kue nak kepengen para pangeran, bayangno jadi ulama di sini. Kayak apa tersiksanya? Akhirnya ulama di sini tasyafi itu menghibur diri, tasliyah, bahwa Nabi pernah kalah di Uhud. Nah uniknya Allah ketika Nabi kalah itu pakai istilah watilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Kalau Nabi sedang kalah atau orang soleh sedang kalah itu pakai sama-sama annas. Nah, itu pilihan. Ada pilihan kedua atas nama dunia. Dunia ini bukan darul iqamah, bukan darul khulud. Jika agak masalah ada orang mukmin menderita. Kalau ada orang mukmin wa ulaika humul muflihun pasti fil akhirat. Nah ning dunya ya ora tau muflihun wis buruh kere gamuk bojone.
Itu juga pilihan. Makanya ini tak wari ilmu tafsir ben kira untuk pinter. Lah iya misalnya wong mukmin disifati wa ulaika humul muflihun, wong sing bejo. Itu mesti kudu mbok tampil fil akhirah ning donya, melarat kere. Anak wae lho ora percaya. Lu jabat RT dilorot, lha iku muflihune ning ndi? Muflihune ning ndi? Lah seperti ini harus kita takwil muflihun fil akhirah. Itu ya pilihan tafsir. Engko misale buat ate muflih, pokoke anggere gelem iman mesti bejo. Ketemu wong sing cangkeme elek, bejoku ning dilebar. Kula mulai cilik ya buruh nganti tuwa. Mboten kula tok, bapak kula prestasine nggih. Buruh niku mboten kula, mbah kula ya. Terakhir buruh Nabi Adam. Nah misalnya seperti itu kan ya repot kena dibantah. Makanya bener Ibnu Abbas, kalau ada dawe pangeran pasti halan duna halin. Itu paling gampang ya seperti itu. Jadi kalau ada kondisi tertentu, misalnya orang mukmin pasti menang. Itu karwan mesti menang di akhirat. Ning dunya itu kadang Allah pakai istilah nudawiluha bainan nas. Lah Nabi itu orang paling tahu muradullah. Nabi itu orang paling tahu yang digedaki Allah. Sehingga Nabi itu kalau perang itu ya tetap takut kalah. Karena takutnya Nabi jangan-jangan ini pakai status manusia, wah repot ya. Nanggu status manusia iso kalah. Nabi pinter, akhirnya masyhur. Tapi kira sampeyan dadi nabi malah ora ngarah. Gak misalnya orang nabi kan warasatul anbiya. Warasatul anbiya iku ulama jelas. Orang mubaligh yakin ulama, orang mubaligh. Mulane ana ora ulama salah biasa wae, ora ulama kok. Mungkin ku ya padha dene wong ora ulama kok mbok ulamakno iku malah aneh-aneh. Sing warasatul anbiya iku ulama, ora mubaligh. Nek liyan ulama salah ben kono banyak rapati ulama. Nabi Muhammad pas perang Badar itu ngerti selerane pangeran. Wah, pangeran yang nganggo aku manusa repot deh. Iso wae ka? Akhirnya nganggo status Nabi pembawa kebenaran. Makanya ndongane masyhur, ya Allah, jika saya kalah itu enggak masalah sebetulnya. Tapi sing roh nek jenengan pangeran grup kutok. Mboten grup WA ya grup Kanjeng Nabi. Isoba ya grup lah, cara saiki napa? Grup. Ya, tapi buatan grup A grup. Makanya dungane Nabi enten Allahumma in tuhlik hadil isofa lam tu'bad ba'dal yaum. Pun Gusti gak apa-apa grupku jenengan kalahno. Tapi nyoro lho jenengan sing roh nak jenengan pangeran niku. Sing roh nak jenengan pangeran mau grupku tok. Sekali kita mati entek, mun ra ono sing roh nak jenengan pangeran. Akhirnya pangeran maringi menang. Mergo iki hak ambek batin. Perang Uhud ora, perang Uhud ku beda. Perang Uhud itu ceritane kaya bareng perang Badar wong Islam menang. Jadi Abu Sufyan mau iduna Badrusani. Mulane Uhud nama lain adalah Badar Sani. Jadi perang itu perang dendam. Amat baleni nek. Lah Kanjeng Nabi aku muni, yo gak apa-apa. Lagi perang nudawiluha bainan nas. Yo sentral aja kowe kok marahi keliru. Pokoke rungokno ae aja kowe baleni nerangno. Nah nang takok iku wis nyetel dhewe mergo nek mergo kowe nerangno mesti salah. Mergo iki sensitif, ruwet. Tapi kula mesti bener ya wong kula anut pangeran dalam bab itu. Jadi Kanjeng Nabi dikalahno ning Uhud itu kadang Allah pakai istilah watilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Kok perang Uhud itu sunik wong Abu Sufyan bareng kalah iku. Balane lewat, yo. Kapan wae melane Uhud iku ning tarikh sine Badar Sani. Padahal panggonane ning Uhud, tapi iki seri ajane. Kayak kowe saiki melarat itu kan sak coba seri terakhir ora ya. Jadi halan duna halin. Nah, begitu juga Nabi, misalnya Nabi donga Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan. Itu ya halan, satu kondisi. Tapi dawuh Said Zabidi mawas kena anut hadis yahyini miskinan secara goblok wamuk dunia akhirat. Jadi saya Zabidi duka. Kowe kok yakin nak Nabi ku mata miskinan? Kowe ku keliru. Miskinane Nabi yo halan duna halin. Wong Allah jelas ngendikan alam yajid kayatiman fa'aba wa wajadaka dhallan fahada. Terus wa wajadaka ailan fa'aghna. Akhirnya Allah itu aghnahu, memberi kekayaan. Berarti miskinnya selesai enggak? Selesai wong alami futuhat. Kowe ora tau ngaji rasa kecangkeman. Jadi Nabi miskin yo halan, tapi akhirnya kan wawajadaka terus ailan fa'aghna. Saya jajal maknane situ. Alam yajid kaiti manfa'a wawajadaka. Terus wawajadaka ailan Muhammad, Allah menemukan kamu dalam keadaan ail miskin. Fa'aghna, maka Allah memberi kecukupan.
Lah kira-kira Allah memberi kecukupan hasola am lam yahsul? Hasola iku ana futuhat Mekah, ana Fatu Mekah. Iku sahabat sing tau melarat itu untuk bagian emas nganti gawa ora kuat. Lah iya artinya Nabi miskin ya halan duna hale. Lah muga-muga goblokmu ya ngono halan duna hale. Ora kok dieling-eling bareng ana wong kiai. Oh, dhisik sekolah atau muga kok kiai. Ayo repot. Gobloke iku masa lalu. Enak wis dieling-eling mek kancane. Kancane sing menangi ra mugae iku. Ya aja ngono, gobloke iku masa. Ya saiki jek ketularan sithik-sithik ngono ae ta. Lah nang ngono kiai ra kena dipercaya kabeh mesti tau. Tau goblok nek pondok tau tangan, semacam-macam. Lha iku halan duna hale. Ya muga-muga goblok kemi apa? Halan duna hale. Lah repote soleh yo ngono iku, bedak-bedakan. Pas ngaji niki soleh, bariku yo mbok. Wong gak permanen kabeh, gak meyakinkan kabeh. Mulane ngaji, kowe ra iso sifati Nabi misalnya sufi-sufi. Nabi ku fikir ngene-ngene. Memang itu pernah terjadi, tapi akhirnya fa'aghna. Dawe ithaf itu fa'aghna. Nabi akhirnya diberi kecukupan. Ora kecukupan. Nabi ku di akhir 10 tahun sebelum wafat itu luar biasa sampai memaklumatkan mantaro kamalan fali warasati. Sing ninggal dunya wis ben diwaris anak putune. Pokoke keluargane lah. Wa mantaro kadainan fa'ali yaqadha. Sing diutang lapor aku tak saw. Masyhur hadis iki. Dene ra ora sang gobloke wong. Lah wong wani ngomong ngono melarat tau sugih jawab. Sugih. Ah delok Abu Hurairah. Aku iku paling apal hadise Nabi. Kena apa? Aku iku melarat isaku mangan melok Nabi. Deloki wong melarat ta sugih. Sugih kowe aneh-aneh. Lha ki nyifati Nabi ku fikir. Lah pancen kowe mubalek ora wong alim. Ayate jelas mbok waca bendina wa duha, pancen ra paham. Lha saiki nek Allah wis fahada ya khasolatil hidayah. Nek Allah akhna ya khasolal ghina. Berarti Nabi ora wong Allah sing ngendikan Muhammad kuwi dhisik melarat. Fa akhna terus aku maringi sugih. Lah kira-kira paringan Allah kasil ta gak kasil? Kasil. Wis tobat yo, cangkemmu niku mare. Melarat-melarat dhewe kok madakno mbek Nabi. Nabi ku melarate pilihan, ora apa? Ora kepeksa. Mesti pilihan di dunia akeh dikakekno wong benang teh, iku pilihan. Kaya kula merakyat tok pilihan. Cara kula dadi mulya ora iso. Cuma gayane merakyat anut kowe mergo kaya kula ngebis ngoten pilihan, duwe mobil, duwe supir, tapi ngebis pilihan. Kowe kan pancen makome. Pancen kere ya. Seru repot ngaji dora khatam repot. Repot. Lha Nabi kok jare melarat nganti kabundut iku halan duna hal. Dene jelas wa wajadaka ailan fa'ana. Dadi pada akhirnya Nabi itu ngalami akhna. Meskipun akhirnya tetap fikir, tapi fikir pilihan. Ya tadi misalnya uang itu dihabiskan supaya Nabi ketemu pangeran walisa inti dinarun wala dirham. Tapi itu kan pilihan. Tapi tetap Nabi iso ngurmat Abu Hurairah, ngurmat Bilal, ngurmat Ashabis Suffah. Saiki iso ngurmat wong kere ta sugih. Sugih. Yo ngaji kok ora khatam. Itu lucu kan wong-wong nak ngaji. Diceritani iku ya muni nggih, diceritani Nabi melarat ya muni nggih, tapi ora iso ngumpul lho terus piye. Ngono ya kok do urip aku. Ya urip ya kena nggo pidato, ya kena. Sawo kari amit-amit tenan. Ya dadi kowe kudu ngaji. Dadi perang Uhud iku perang sing kadang Allah ngitunge bainan nas. Tapi nak perang Badar dari Allah itu disebut furqan. Wa ma anzalna ala abdina yaumal furqan yaumal taqal jam'an. Jadi dari awal Badar itu digo pangeran pertarungan hak dan batil. Sehingga kalau yang menang batil bahaya betul. Tapi nak Uhud itu ora. Pangeran istilah perang Uhud wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Ya kaya kowe, kadang kan sugih sira salat, kowe duha terus ra sugih, kono sira tau salat, sugih. Lha iku padha menusane, kadang pikir aduh diitung. Ah, wis padha menusane ben kono. Kemlah di status manusa wis status hak. Hak yo ora terus manusa. Lha iku nak ngaji khatam ngono. Dadi beda wong ngaji khatam ora khatam ku beda. Dadi sing warasatul anbiya iku ulama.
Nah, ana ulama sing salah iku coba tamisi, iku paling zalah kepleset. Nah, orang ulama salah pancen awale kan pancen ulama, kok ribet. Maksudnya misalnya orang salah dalam satu hal, ya salah dalam hal-hal yang lain, pancen orang. Kayak ngomong sufi sing gak tau ngaji, baru nabi ku melarat ngene-ngene. Lha nabi kok disifati melarat, iki maknane fa'aghna piye aja. Kena darani nabi melarat terus kena maknane fa'aghna piye? Fa'aghna mongko maringi sugih sapa pangeran. Berarti nek tetep melarat ngene, fa'aghna mongko maringi sugih sapa pangeran tapi ra kasil sugih. Lho yo kafir. Ngawur. Pangeran maringi jika ra kasil. Cok ora rodur. Ayo kan takut anu tongkong. Ayo jawab. Ayo anu takut anu. Enak. Oh, kok ora karu-karuan. Ayo milih dik. Kanduri sarung. Oh, aneh. Budina nak subuh maca wadduha tapi ora karepe. Ngkarwan wadduha demi waktu duha. Duha itu maknanya memberi harapan. Mulane waktu yang dibeli pengirat Isra. Duha itu dianggap ibaratun anil roja, jadi anil amal, jadi kabeh itu gampang diharapkan. Jadi semuanya tentang keceriaan. Lalu diantara di situ Nabi diselesaikan semua problem sosial beliau dimaklumatkan Allah itu selesai. Makanya makomnya Nabi terakhir mikir orang lain fa'amal yatima fala taghar wa amma sa'ila fala tanhar, terus terakhir wa amma bi ni'mati rabbika fahadits. Kira-kira iku nikmat fakir iku kena dicerita-critakno wong. Cek aku takok. Dadi wis karek cerita nikmat man aku ya tau melarat tapi isbar jong. Kan dadi iku jenenge wa amma bi ni'mati rabbika fahadits. Lah nek isih fakir oleh critakno piye? Lah iya sing kena diceritakno kan ngene misal aku dhisik goblok yo. Akhire sregep terus alim. Iku kena diceritakno. Aku dhisik fakir saiki sugih. Aku saiki bojoku sitok, saiki papat. Aja dhisik sitok saiki ra duwe. Kok ora mlebu bini mati robika. Dhisik judes saiki tambah nemen ra iso. Dadi jenenge nikmat iku selesai. Berarti sing kena diceritakno piye aku dhisik melarat. Saiki sugih. Ngaji ngono kok ora paham, nek diterangno ora paham. Nggo sawi ngalor ngidul. Ya jadi anggere ana cerita asal ijek donya iku halan duna halin. Eling-eling iku di antara pilihan takwil Ibnu Abbas. Mulane nek kanca melarat zaman sekolah ra munggah terus dadi kiai aja terus darani rasa. Aku goblokku zaman dhisik. Saiki yo cek rodok tapi kadang-kadang kan ra percaya Mas kanca-kancane. Wah, kayak kanca sing ra percaya. Kok iso cek aku dadi kiai ngono sekolah ra tau munggah. Pemene gurune ya ora trimo kok iso. Ya aja ngono, anggape ana perubahan apa? Perubahan. Utawa ya masyarakate luwih goblok. Mulu. Sajane tetep goblok, hidup di masyarakat sing sangat goblok. Iku ya mungkin. Ya. Terpandai di lingkungan. Ya terpandai di lingkungan mereka saking